Ibu. Pak nih. Ya. Rene apa nih? Piye Ibu Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedaki to sini. Ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunah rasule. Oh. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak nih? Bu. Ya ampun. Urung. Oh. Assalamualaikum Budaya. Waalaikumsalam. Minal izin Bapak izin mohon maaf lahir dan batin. Ning bapak sih. Aduh. Minal izin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sepira gedene lupute Bapak. Muga-muga Bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedake wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apane aku cah lanang ya toh, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Kok malah curhat ning. Ora iki bapak anak kok. Anak kok. Kok ngono? Sikut ngono. Bapak, Apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan aku enggak punya salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei. Bapak Jan. Enggak asik. Iya, enggak asik. Wes salim bapake wes sungkem wes. Lho kok ndak dicium? Lho kok Kuale. Sing nyium tangan kuwi. Nah, saiki ganti Ibu. Nangis nangis ora apa-apa, haru. Rupane Ibu. Surga di telapak kaki. Betul. Wah. Surga di telapak kaki. Disungkemi anake kok malah ngalih lho. Kalau namanya suami istri, Sungkem semua. surga di telapak kaki suami. Heeh. Ibu. Lah, mbok ya sing apik Ibu iki. Apik-apik awakku remuk. Golek sego samplokane. Urung saliman lho. Urung saliman kok lagi anu wis nyerah. Salim sih. Bu, Oke. nyuwun Iya, sewu. Heeh. Mugi-mugi panjenengan tansah apa? Aku ndak ndek salah mbak Ibu ngarai. Ya ampun Ibu nangis ya Allah, Ya. nangis. Rupane lho ya Allah nangis. Nangis Ibu nangis diusapi. Gah. Ngapa ini? Aku mau nang ngene iki dadi gue. Oh ganti peran. Ora kajen. Ganti peran. Ganti Kamu peran. nak jadi apa? Aku dadi Aku anak. sama anak. Iki bapak Ibu. Iki ibu. Kowe bapak. Aku. Bapak. Aku Sama- anak sih ya. sama. Ya. Oh, iya. Oke. Kowe metumu keri panggahan. Oh iya. Ya, Betulan sih. Aku anak karo Ibu. Modar wong loro. Oke. Tedok. Gedung. Bu. Piye sayang? Anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana tik? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalem anakku. Ibu. Ket biyen ora enek perubahane. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman Ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga, Kenapa, Le? Bapak malam takbir malah karaokean, Bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite Bapak malah Bapak Nyapa? karaokean. Bapak karaoke. Orang malah takbiran, orang malah menyambut Mosok tahun toh? baru malah karaokean, Bu. Bapakmu wi Bapak sing wajahe kaya nyambek wi. Gelem karaokean. karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora belas Bu, belas ora disangoni THR belas. Bapakmu wi. Mosok to bapakmu wi? Aduh dah. Kok bangga? Tadang.
kok kowe mudar. Kowe wani ngancik omahku lek ra remuk dasmu. Piye to Lek rawe ngalih. Ha iki. Piye to ki? Ngalih. Takbiran. Riyo rene bapak ra apa-apa penting kowe bongkok. Bar Takbiran. bar hei. Apa? Bapak. Bapak opo? Ya to. Bener to? Bapak Opo? nyapa le bapak? Rasa nyedek-nyedek aku tak utal dasmu. Karaokean karo LC katok sak mene-mene. Modar ki kok aku. Wes, wes, mau aku. Jane kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Wes syukur wae. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Wes piye? Ganti peran nek. Aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji, nggone Kowe dadi anak. wah aku dadi anak. Lah dadi anak iki mesti disayang. Sangone. Sapira salah anake mesti iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, terus. Duduk lah dhewe bapak ibu. Ibu. Pak nih. Yo. Rene apa nih? Piye ibuke? Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedaki to sini. Ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunah rasule. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak nih? Ya ampun. Urung anake dhewe. Anake nyapa to nyapa urung apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa Pak nih? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus Tapi jarine tangga sampe ngomah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Dek mau ki tak VC ki takbir keliling lho Pak. Assalamualaikum. Saya menengah sik ning kono sik. Wis syukur wis. Pamite iki takbiran. Takbir keliling ki Wis lho. mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga sampe ngomah ki lho. Jare tangga sampe ngomah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah Pak Ne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodo ran ning ngapuran saling memaafkan anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu. Iya, Ya karo kowe. Lho, lho lah kae anake, lah kae lho. Anakku rene anak rene. Kangen di. Takbiran. Ngendi? Takbiran, Bu. Teko ngendi? Takbiran. Ketemu teko ndi? Takbir. Tekoni cangkeme ngomong ya nanyi. Muter kowe. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Ding ding. Bu aja ngene Bu. Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu. Atas sono Mbak, atas sono Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran kok montone abang. Lambene kok mambu. Lambene kok mambu naga. Aku ke Kok ngono. wajahnya kaya naga ya kan. Nah yo. Bapakku yo naga. Ngawur. Aku ula cilik. Piye? Kowe ngaku Kowe ora? ngaku apa tak sodet? Aku lho takbiran Aku apa tenan, tak Pak. dah? Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling nek rong bonyok, kuwi mesti rong gelem ngaku, Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selapku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe mendem. Ngaku ora ya Yakin, kita Pak. anak teleke lho iki. Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Ambunan Aku nek telek tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. Takbiran apa mendem? Apa balapan? Jare pamit tak buta kok ora iso, dikandani wong grek. Wis Pak. Mangane apa? Bapak, Ayo, wis nikah ora? Bapak wis
rupane kok ngece. Bapak wis Pak, aku takbiran. Aku beterono. Wis Pak. Tak aku Pak sing mateni Pak. Walah bangetan to ya. Ngene bojoku mentelemangan kayane ya Allah. Piye? Mangko dindi gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa ora iki? Sungkemane dilanjut ora? Gak wis. Nyapa? Ora sungkem-sungkem ratak jaran aku. Lah nyapa? Gelep diterusne yo, gelep kok awakku. Iya. Kok marah-marah toh? Piye iki namanya tidak profesional kerja? Tidak lah. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra bayaran. Saiki sampean dadi apa? Wis entek kok. Aku wis gak dadi-dadian gak paten aku. Dadi gareng. Dadi gareng. Topine digosek to, topine digosek ben nek ngono malah ora kaya gareng. Ben ra kaya Power Rangers. Kuwi lho jane rinjinge sapa kuwi jane iso digawa ning dhuwur panggung iki lho. Wah, rinjinge nggon rias mau. Mawur ngene tuan rumah barang mbok gawa. Ora, ono kok. Tase sapa kuwi? Tase simer-simer. Tak ki ngadai sandal lumayan. Topine digosek to, topine gareng lho. Dikerencet sik. Ngono. Walah, alah kaya ayu-ayuwon mangsamu. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Dis karo rambutnya di apa? Diore, dijambak. Diore terus dijambak. Ayo. Wah, piye? Kok nyambut gawe rong ngantek suwi kok wis rupane celonengan ki lho. Ora perkara kuwi lho diobo-obo awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan kasene iki ganteng. Lho. Lahir batine apik. Estu niki. Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya rapisan pindho ning wis peng 5 ya ta. Peng 6 iki. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilikmu biyen jembluk sing ngomong aku, Nduk. Nggih, astu Mas. Oh, nggih ta? Nate didusi kalih niki nggih riyen. Lho, dileb-lebne ning jeding, dileb-leb. Menengo sik, menengo. Dileb-lebne ning jeding Mas anggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen? Mosok cah cilik lho Mas dileb-lebne to Mas. Ning padahal awakku panas lho Mas. Dileb-lebne ning jeding ngono kae. Niken. Ya Allah kok. Niken. Bareng gede ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit. Terus tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileb-lebne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam nduk ora das iwak. Biyen jajal cirangan ndang andokno. Wong aku mangan soto Pak kowe mangan sok goyal gayir ngiwon. Ya kok tangane mesti ngene. Lah iya. Iki ngono nandakno gareng tangane cekot. Tangane cekot duwe maksud gareng ora gelem nyolong jupuk weke liyan. Sampeyan ngerti gak iki mau acarane apa? Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Panjang yaswanipun. Awet leh momong anak putune, berkah barokah, angsal rahmate saking Gusti Allah. Ini yang dipengini semua banyak orang. Ya toh pernikahan yang ke-20 anniversary. Aku gak iso ngarani dua saperi ngono. Mas Gareng dek kan iki Pak Haji Eko masih lenggah mboten? Pak Haji Eko tasih lenggah napa mboten nggih? Oh nggih, bebele tasih lenggah, bebele wonten dangane penggalih minggah wonten ing pepanggungan. Apa Bu Ajah? Kalih Bu Ajah sekalian. Monggo sing longgar pundi. Menawi karenan lho nggih, menawi mboten nggih mboten napa-napa. Tasih lenggah mboten? Monggo Pak Haji Eko katuran minggah wonten pepanggungan. Nah niki momen langka gitu. Jadi harus diabadikan. Oke. Monggo Pak Jeko katuran minggah wonten ing pepanggungan seperti itu. Cekar saking sasana pernikahan. Nuju panjenenganipun Bapak Haji Eko Saribit ingkang garwa nuju panjenenganipun Ibu Ajah Asih.
Mboten Bu. Kula namung Niken. Dalam Kaya mripatmu ki kok nyawang gelang. namanya perempuan. Perempuan. Mbok nek pengen gelange matur karo aku. Apa mbok tukone? Lho sapa sing ngomong? Wong takon matur. Aku besok beliin ya. Ya. Oh iya, aduh yang gini loh Mas Akbar ya malah bahasa saya malah ngompori malah. Wilujeng dalu, Bapak. Nggih, wilujeng dalu. Piye to, Jan? Kok senduk-sendukan. Ya ora ngono ya Niken ki takon ngomong cangkeme. Hei. Ya wis luwih tuwek kok ora iso ngomong lho. Dibayar larang lho, pira 16 juta lho. Lho ya 16 juta dhewe lho. Wis 2 juta. Sampai 2 juta tenan. DP ne. Aku muni amin. Monggo Pak Hajeko, Ibu Hajase mbok menawi wonten sepatah dua patah kata komentar pada malam hari ini atau pesan-pesan kepada warga sekitar monggo. Puas napa mboten? Nggih. Monggo. Nggih. Puas iki kok Nek puas nanggap malih, Pak. Nggih. Matur nuwun Mas Akbar. Nggih. Tadi saya sudah sempat memberikan sambutan panjang lebar, cuman ini ditambah sedikit. Nggih. Terima kasih banyak kepada kru dari Mas Akbar Nggih. dan juga Mbak Niken Nggih. yang sudah sangat memeriahkan acara ini Nggih. pada malam ini. Terima kasih banyak. Ibu Hajase, mbok menawi Monggo, ngendikan Bu napa? Haja. Oke. Ada sedikit kata dari saya Iya. cukup bahagia, senang, puas dengan penampilannya yang all out ya. Iya. Iya. Saya juga terima kasih buat tim Astra Barat. Astra Tim Asta Brata. Asta Tobrut. Ya, yang luar biasa. Asta Tobrut, Mas. Lajeng Bu, lajeng. Saya terima kasih buat Nggih. tim Asta Brata yang luar biasa, yang masih muda-muda dan hebat. Nggih. Ini luar biasa banget, menginspirasi. Nggih. Jadi saya sangat senang dan puas. Amin. Insya Allah aku Amin. dieling meneh Mas, bae nanggap yang ke katuran malih. Amin. Mboten sandamel gareng ponder. Ponder. Estu. Aja Mbak, ngesakno lho. Mulas kok ngene ojo mentolo men sih. Bu, jenengan melah kali kula, Bu. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Jenenge Akbar kali Niken niku masalah tega kali kula, Yo Bu. ben, lha wis tega ambek aku ya. Lah wong gantenge kaya ngene ra diobok-obok. Lah ngopo ora tega? Monggo Ibu kali Bapak mempunyai request nopo badhe Request nembang lagu. apa request mawon. Request lagu nopo? Request Oh, Pak Eko karaoke nyanyi. Nggih. Napa Pak? enggak, Mbak Niken aja yang nyanyi. Oke. Lagunya Mbak Niken sendiri yang biasanya saya lihat di mobil sama istri nemen. Oh, nemen. Oke. Siap Bapak. Ya, monggo dilanjut Mas. Oh nggih, Matur nggih. suwun sanget. Nggih. Wes napa Pak? Ngerogong-ngerogosan napa Pak? Mboten sak rokok-rokok Pak. Lah ya Allah ya Allah. Olah HP kira. Tas kula niku gedhen rumangsan, Pak. Pak niki wae lagune nemen nggih, Pak. Nemen. Nggih, nemen. DP-ne riyen, Pak. biasane. Nggih. Mengke lek mboten di DP mboten muni niki. Nggih. Napa malih kibote wah niku jajan kadange digawa. Sabar, Tris. Terayo jenenge bocah yo ngene iki teh, ya sabar ya. Heeh. Dari tim-tim Bani Sukarti atau Dekornya mungkin boleh. Oke. Siapa ada yang mau? Mbak Sida mungkin. Mungkin yang pakai baju. Ada Mas Ferry. Pakai baju. Ayo joget-joget di kembar. sini, Ya, joget joget. bareng. Ya, di nggak sini. apa-apa. Ayo, nggak apa-apa di bawah situ. Ini namanya Mbak siapa ini, Mbak? Mbak Rosida. Mbak Rosida. Hmm. Monggo, Mbak. Ayo Mbak, ya Mbak Sida biar. Monggo, monggo. Malah kok padha karo aku. Jadi ini. tadi waktu di sore tadi ada gini Mas Akbar. Bagaimana? Mbak Rosida sama Sabrina ini kan sama-sama overweight. Oh. Katanya gini, gimana Yes. Tante Asih kalau saya mau foto di pangku sama Mas Akbar kaki satu sama kaki satunya. Woi, iso Mas Akbar sok gepeng iki kok. Monggo, monggo. Mas Tim ya kaki satu dan satunya. Mau minta foto tapi di pangku syaratnya Mas. Wah, mboten. Pakai 2 lutut. Orangnya segini Mas. Aduh. Mas Akbar langsung mundur dong. Aku langsung ngambekan dowo aku. Ya ampun. Ya Akbar ampun. langsung Al-Fatihah. Ndak Mas guyon. Nggih, Ya, nggak guyon apa-apa. aja.
kadung mak teratap anting. Hei. Ora Mbak, guyon tok kok. Guyon tak kok. Guyon aja. Nemen ini Mbak Rosida mau Mbak mencoba. Rosida tobrut. Ya ora. Boten Mbak mriki. Wis tak dekep Mbak. Nggih boten mriki. Mbak. Boten Mbak ya Allah. Kok enak tambahane. Mau menjoget atau bernyanyi bersama Mbak Niken, Mbak Rosida? Nyanyi bareng aja. Oke. Dari mana Bani? Mana tadi? Gani Sukarti. Oke. Double. Oke, siap. Monggo temen. Oke, Dek Niken bersama. Oh, malu-malu kucing. Anjir. Ojo ngawut ae. Sini Mbak Rosida. Mbak Rosi ngene. Rosi. Kena wong ning kono padha iri kabeh soalnya aku iso jejeran karo sampean. Yang ngomong, ayo foto. Wah, miji. Mbak Rosida, nanti kalau joget sama Dek Niken, nyanyi bersama Dek Niken, nanti jogetnya Dek Niken ditiruin loh ya. Gimana aja jogetnya Dek Niken ditiruin. Pokok udah sampai bokongnya dikek ngarep. Iya bokongnya kayak ning ngarep ki. Piye carane? Ya terus. Lah wong iki bokongnya nanti Mbak. Niken. Mboten Mbak. Niki lho. Bokongnya kan teng mriki to, maksud kula ngaten lho. Mengke madhepe teng pundi ngaten lho. Enggak. Iki bakeanku cek tak tinggal. Pargoy Mbak, zaman sekarang gitu yang sentit. Ayo to Mbak, ndang lho jajal. Duh. Baik. Akbar ya nyawang babar. Ora. Ayo nyawang to. Boten. Ora nyawang mung lirik kok, Ken. Rumangsaku. Anu, ki ada sego ge ngesek sego lho. Ora Mbak ya Allah. Wih, berarti ayem kok Mbak Niken. Ayem lah, pastinya bahagia selalu. Alhamdulillah. Ojo diet. Sakti. Ojo Lho makane saking sakti iki ora enek perubahan iki. Tapi wingi wis turun kok Mbak Rosida, bobotnya turun 2 on kata ya. Turun di bawah timbangan. Gorong on. Ayo nemen Mbak Rosida bersama Dek Niken Salindri. Oke. Yo. Batekna yo. Oke. Oke. Ditiruin loh ya nanti kalau
Waduh, nggih, makasih Mbak Rosida, Pak Eko, Bu Asih, nggih. Mau nyanyi lagi toh? Apa? Oh sudah puas, sudah. Sudah nggih. Sudah puas, sudah dapat. Oh iya, nggih. Nggih. Mboten sias ngono toh? Foto kali Mas Akbar. Ayo. Wih. Mas aku. Malah. Duduk dulu Ken, istirahat dulu nanti lagi. Ya. Diterusne Mas Gareng ya. Ya nggih, monggo. Mbak Enggar karo Mbak Dwi jumeneng bareng yo. Ayo, sepati co. Ayo, balik ke gamelan yo. Yuk. Yuk. Hopa. Selamat malam. Iya, selamat malam. Salaman sih karo Mas Gareng, halal bihalal dulu. Minal aidin wal faidin ya nduk Dwi. Mohon maaf nyuwun sewu. Ngapunten. Nyuwun pinten? Nyuwun 50. Oh, nyuwun pangapunten nggih. Mbak Nduk Enggar, minal aidin. Minul. Iki lho Om iki. Ayu marpate kok dawur. Enje Iya, Nduk. minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Maaf. Oh maaf, Enje. Iya, Nduk, tak sepuro kabeh luputmu. Nggih toh. Sak gedhe-gedhene nggonamu sik gedhe nggon aku ya. Alah, alah. Aku pun duwe. Sepuro kuwi lho dosane. Nggih, Dik Enggar Mbak Dwi monggo iki badhe. Iki ana pamundutan Napa? Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Ya kuwi saka lumantar WhatsApp. Milih sampean tembang kangen apa podang kuning. Ya. Nggih, tembang kangen mawon. Oke, Mas siap. Akbar. Buka saka tenor digayengke ya Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Tembang kangen dados jogete Mas Gareng. Ya. Yo. Langgam sik ya. Langgam sik Ya. yo Aryo. Jangan kok enjang. Kakean nastarmu, Mbak. Oh iya. Sing di. Wah, sing ndi? Bon, ya. Yuk. Waya bengi
Dilanjut Mas Gareng. Wayah ambekanku pedhot. Ayo ora kena kudu semangat. Heeh. Diwalik slendro, sepatu slendro. Ngladeni sing pamintane slendro. Siap, nggih. Dek Sinta jumeneng. Sinta jumeneng kalih. Sinta tok le. Sinta tok. SWP. Ayo ta, Sin. Bibar Mbak Enggar Pawon, Dek Sinta. Ya, sepati slendro. Nah. Selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Mas Kicuk. Gareng. Oke, ya gareng. Gareng tipes. Gareng tipes. Sing jenengno ya cah elek lor dhewe ireng iki. Gareng tipes. Dek Sinta selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Nah, ki ngaturke milih podang kuning kok gerajakan. Oh nggih, suara terbanyak mawon nggih. Suara rakyat, suara Tuhan. Gerajakan. Oke. Heeh. Nah, yo krutuk sing ngendang krutuk. Lho. Polane iki. Gerajakan. Yo, angkat. Nah. Kopi piye? Yuk. Oke.
Sing gundul apaan? Rumangsa sing ndi sing gundul? Anu yo lagu. Ya. Rarani kene. Endek Niken. Kok teweles to, Mas? Apane? Sampeyan ngompol ya? Mboten keringetan wong nyambut gawe. Jareku teles. Jareke sapa? Jareku. Oh, ya kuwi ikutan banyu maling. Penutup ya, Dik. Apa? Sing seraginan bebas. Ayo, sing seraginan. Seraginan terus. Seraginan yo nggo penutup, balekne ning pelok rasa. Ya. Apa? Gelo ninggal katresnan? Ya wis manut wis. Ah, ninggal katresnan wae ya. Heeh. Enggak mau. Lho, apa? Gelo wis gelo. Oke, gelo. Wis. Kaya ngolang-aleh to kok enek sing ndi. Wis ae sumurupe. Sorry. Maya sore. Tapi nadane dindekne ya, Mas. Iya. Ya. Apa? Manut? Heeh. Kanca-kanca apa? Ya. Mangga? Yo.
Sedang maam-maam sih, leren-leren sih, aku tak keperuan. Nggih. Monggo, silakan. Mesake sing penikmat lakon. Mak, piye cawe sesaji nderek ingkang sinuwun? Heeh, Pelok, Mbak. Iya, Semar bangun kayangan. Heeh, Semar bangun kayangan tutuke. Allah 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 Maha Agung. Allah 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 Kang Maha Agung. Allah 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 Maha Agung. Allah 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 Kang Maha Agung. Pan ana kang sinembah namung Zat Maha Murah. Pan ana kang sinembah namung Zat Maha Murah. Sawiji kang nyukupi kabutuhan sayekti tanpa putra uga tanpa nutraake ora ana sawiji kang madani kan ana kang sinembah namung Zat Maha Murah kan ana kang sinembah namung Zat Maha Murah.
aglar ning paseban jaba Bindara bengkang samudra Prabu sananing wadya tetindhi ing praprawira Regyana Patih Sudira Tidem kang sami sumewa plak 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 dung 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 der Paman Sengguni medhaling Jawi nitih bendi Dursasana nyungsung Warti Paman Sengguna medhaling jaba nitih kreta Dursasana nyungsung Warta Paman Senggunar medhar ing latar nitih Dokar Dursasana nyungsung kabar Paman Sengkuna ndase atos cangkemmu le tak rungokke ngarep-arepe nak kok ngguri ngendas-endaske wong tuwa oh ya jalan ora kena nggo cucu ora kena nggo cucu Paman Sengguni Paman ya Durmagati Paduka ingkang medal Jawi kula pun Durmagati nyukso kabar lah iki lho cah apik iki basane runtut tembunge kecekel lha nggih to Paman pripun wong sing pagelaran wong sing ing pendapi ing negari Ngamarta kula pun Durmagati nyungsung kabar nah iki apik iki bocah tembunge runtut nggih Paman Sengguni kula nyuwun nyadong tirta cantuka ha apik to tirta cantuka tegese apa le tirta niku banyu cantuka niku kodhok tegese Paman Sengguni kaya kodhok oh lah padha ae Paman teng Sengguni kula pun cit traksi ngadong kabar Paman Sengguni wis gagap ora usah kakean pangandikan ora usah kakean gundeman Paman Sengguni kula pun citraksa nyungsung kabar bar kados pundi pasewakan negari Ngamarta kula pun citraksa nyadong kabar bar awit para Kurawa niku kedah ngati-ati nek ora ati-ati iso kecantol wek iya ngat ngomong wong akeh iku kudu sabar kula Satria Tirta tinalang pun karta maremo Paman kula pun Jayadrata satama nyungsung kabar ya para Kurawa dina iki rungokna gatekna kang sarta lakonana wong sing pasewakan dina iki negara Ngastina kang nandhang pagebluk Mayangkara aku nyeraya Prabu Baladewa supaya nyilih Kalimasada merga apa merga Prabu Baladewa ki wong sing dipercaya dening para Pandhawa janjane Ngastina kuwi ora nandhang pagebluk Ngastina kuwi ora nandhang ruhara ora ketaman gara-gara kang kakiri-kiri penyebabe apa kok aku nyeraya Prabu Baladewa njaluk bantuan Prabu Baladewa supaya nyilih Jamus Kalimasada supaya Pandhawa ringkih kekuatane merga Kalimasada kuwi simbol kekuatan sing diduweni dening para Pandhawa mula niatku yen Pandhawa wis nyilihke Kalimasada karo Prabu Baladewa menehke Kalimasada aning para Kurawa mengko Kalimasada diobong Pandhawa bakal ringkih Pandhawa bakal mati Ngamarta bakal bedah nanging iki mawana babak anusuli jujul lang layoni ya kuwi Petruk Kantong Bolong anake Semar Badranaya duwe kekarepan kang padha ya kuwi bakal nyilih wujuding jimat Jamus Kalimasada kinarya sediane bapake Semar Badranaya
angguweni kegayuan kepingin bangun kayangan. Woi lah dalah Semar badhe bangun kayangan. Ayo Semar bakale mbangun kayangan. Mula dina samengko Petruk kudu mati. Merga Petruk sing dadi pepalang anggone para Kurawa bakal nyilih Kalimasada kang sejatine kuwi